Jalan Raya Kalidamik lho. Saiki wayahe mampir no warung kopi Wak Tunggul. Salah satu warung kopi legendaris no Kalidamik. Jaman cilik wis ana iki. Iya nih joko bapak e saiki kaya e sing joko anake. Ayo dulur rapat. Coba opo ae saiki menene. Podo apa pancet. Kangen. Pengen nyoba maneh. Dulur lokasine tak dorongi sawise jembatan kali kami. Saiki akeh warung kopi ya niki paling legendaris. Kaya sepi ya iki. Ya mampir ya, ayo ini ngoncok wis nang kono iki. Ayo dulur mulai ya. Assalamualaikum. Pak. Mampir sik dulur. Warung kopi Wak Tunggul. Kangen wis suwi kak rene. Do? Wis teko ket mau ta? Ya Allah. Wis pesen apa, Bro? Balap. Nonton balap. Wah, iku menu andalane iki ya. Nonton balap. Bu, kula nggih nonton balap. Tapi nggak pakai lontong ya. Itu lah warung kopi zaman dulu nih. Sampai saya ini saya ono. Menu nih apa lontong balap, gorengan, macam-macam. Biar macam-macam kacang hijau barang. Yang paling tak kangen nih kontol kambing. Siapa ya bu lontong? Ono. Iki saya ini nganteni anaknya. Mbak Sita namanya? Mbak Lis. Lah ini dulu rumah saya Mbak Lis ini. Lontong balap Pak Tunggul Surabaya. Ini kocok ini. Seneng gak ya? Berumangan apa bro? Anget-angetan ya ana wetan jahe ketimawan nggih kita lur lontong balap Pak Tunggul ah. Porsine akeh dulur ententekan iki kaya e terakhir ya porsine lho dulur sak mene iki monggo Pak nedarin Pak seneng rek iki dulur lontong balap iki dulur kan gak mampir ta, nek mampir ini aja lor, saya buka kok. Wong-wong lawas pasti kenal lewat Tunggul. Jocoran, jocoran, sekali kami, biar mesti mampir yang merene. Kayak warung kopi ya. Itu tak lanjut nang dhisik ya. Bro, sing warek ya bro. Seger dolar. Bro, ngombe apa, bro? Es teh apa? Hah? Oh, anget-angetan. Mana, bos? Kula teh anget mawon. Gulane kadik nggih. Kadik mawon gulane. Prai lontong dolar, iki kate lontong. Ya niat diet meteng wis kaya wong meteng jale kudu guru. Buka jam 5 nggih balis nggih. Jam 5 sampai tapi dan jam 12 dolar. Nek bengi liwat kali kami mampir nang balis. Warung kopi Wak Tunggul. Oke, lanjut. Lali lan toning mau. Karek Joko dolor. Geres-geres dhewe lan tone. Bapak sehat-sehat, Pak Lis.
Dan gedian ge. Sore mriki matan. Sore ge. Oh nek sore patung ge sak ana gantian karo anak e karo Mbak Lis. Nek kangen karo goyonane Pak Tonggo sore adol rene. Apa nggak terkurung? Oh, nak biar neng ngopi, mangan ngan guyonan nih, wes kangen ya. Yeah. Cepet mendor manganmu. Enak. Oh, enak keluar pisan ya. Oh, alara. Aku seakai gitu. Yo, boy gitu jadi mangan. Santai naik. Apa itu? Oh ya ya. Alhamdulillah dulur. Entak. Apa bro? Favoritmu? Aku biasa wedang jahe bro. Berhubung mangan kudu tanget. Nek jahe wedang jahe mbek gorengan sing mending ikan mangane. Gorengane kala sithik dulur. Nah iki. Ngan apa iki mu? Kopi, susu, wedang cahe komplit ta. Ana apa? Kacang ijo ya, Bro. Lonong balap. Wes, cari dolar. Numpang. Numpang nongol. Lah bali gak tau nongol iki. Wani nongol. Mosok monto sing dianu. Suara kedelok mari ngombe, mari mangan ae ngombe. Bapak sing nunggoi bapak tunggul ini pun sepul bapak ya wis dulu ada sambin ya ya oke iki kangen-kangenan karo warung kopi Pak Tunggul sayang bapak nang omah oke saya ini rata di gandani Mbak Lis di Mbak Lis ya nah ini gajol ya iki bapak wis lere aja lali ya subscribe Just for sale, jodoran. Ya, jalani. Just for sale, jodoran. Salam sih, Re. Salam sih, salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.